Jan rame nih lah. Kudu rame. Mbak Bibi, anu kan ngerti ora? Apa? Ya wis ngarep wis pada kumpul ana sing gelakan di sebelah anak. Wah, Sehat-sehat ya, Bu. nggih, sehat-sehat nggih, Bu. Anu nun sewu kula badhe nerek pesan. Sing ibu-ibu teng mriki pun dugi mriki niki teng dalan niku kompore pun sami dipun pejahi napa dereng, Bu? Sampun nggih, Bu. Sampun kan nggih?